Ning Nabi Muhammad. Itu sholawat yang pertama, sholawat asli. Makanya atau nama lainnya apa? Sholawat asli. Ya asli itu rasa ditambahi apa-apa. Sholawat ala Muhammad. Itu induknya sholawat. Kemudian muncul sholawat-sholawat yang lain. Yang bentuknya menyanjung. Intinya sholawat itu kan menyanjung. Orang koyo iki wong wedok rasa ditarik wis. Koyo magnet wong wedok sing ngedak karepe dhewe. Jenengan orang punya apa-apa yo disingkirke. Tapi nek jenengan punya daya magnet wong wedok ku ketarik dhewe. Ora terima siji obyoan. Ya kayak jenengan kae to, magnet mbok tedake ning paku. Sing nempel siji loro obyoan. Nanti sak kebake magnet begini sampean diroyok itu sak pirang. Tapi yo syaratnya jenengan kudu duwe no. Bismillahirrahmanirrahim. Terus sholatan kelawan sholawat turdikan ridhoake apa sholawat ka ing Tuhan. Dadi ridho. Nabi Muhammad dadi ridho. Ya mestine wa turdi lan ridhoake sapa apa salat ing Nabi. Gusti Allah ridho ya mesti Nabi ya ridho, Gusti Allah ya ridho. Wa tardolan ridho Tuhan biya kelawan salat anna saking kita ya Rabbal alamin pangerane wong sak alam kabeh. Allahumma ya Allah sholli mugi paring tambahi sholawat Tuhan ala sayyidina ing atase bendoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad. Ada dama kelawan wilangane perkara fi ilmillahi ing dalem ilmune Allah. Sebanyak ilmu Gusti Allah ora mungkin kula sami iso nandingi ilmune Gusti Allah. Ilmune Gusti Allah ibaratnya apa? Tinta laut, air laut yang digunakan untuk menulis diibaratkan sebagai tintanya ora bakal rampung. Ibu nanti kan mau sholawat itu ya bagaikan jenengan apa ya niku sebanding karo ilmune Gusti Allah. Sholatan kelawan sholawat daimatan kang langgeng bidawami mulkillahi kelawan langgenge keraton Tuhan, keraton atau kerajaan Tuhan. Kerajaannya Gusti Allah ya ora mungkin musnah. Nggih, nanti tumeka dina kiamat. Nah, omahe kula njenengan sami, awak kula njenengan sami, kendaraan kula njenengan sami iso rusak ana musnone. Muhammadin ya Nabi Muhammad, kama sholaita kaya oleh paring rahmat Tuhan. Kama sholaita kaya oleh paring rahmat Tuhan ala sayyidina ing atase bendoro kita. Ibrahim ya Nabi Ibrahim. Mungkin Nabi Muhammad itu selalu disejajarkan dengan Nabi Ibrahim. Sebagaimana Ibrahim dimuliakan Allah, kalau yang sami yang jaluk Nabi Muhammad semulia Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim julukannya apa? Khalilur Rahman, Abul Anbiya, bapake para nabi. Mergo anak-anake Nabi Ibrahim saka mbok nom ya saka mbok tuwa kabeh dadi wong mulya. Dadi nabi kabeh. Ngene iki kebanggaan orang tua itu ya anak-anake dadi kabeh, bahkan bisa melebihi orang tuanya. Kalau jenengan kudu iso banggake wong tuamu, jenengan harus lebih dari orang tua. Wong tuamu SD lulusan SD ora apa-apa. Sing penting jenengan lulusan aliyah, sing penting jenengan lulusan kuliah. Ngoten. Itu baru bisa membanggakan orang tua. Ojo malah prestasimu, cara sugihmu, cara ilmumu malah sak nisore wong tuamu. Berarti wong tuamu gagal kaya ngono. Anak itu kudu iso luwih saka wong tuane. Ya harus punya kelebihan dari orang tuanya. Karena semangat to jenengan kae golek ilmu, nggih. Ben dadi wong sing mulya. Ini iso banggake wong tuwa. Jangan rasa banggake wong tuwa iki sing arep junjung wong tuwane banggake wong tuwane kelanjaran sami iki sapa? Kok dulurmu, kok tanggamu, ya ora mungkin. Sing kudu banggake wong tuwamu junjung dhuwur wong tuwamu iki ora wong liya sapa anak.
mesake wong tuamu, kelingan wong tuamu ngono lho. Sing arep ngangkat derajat wong tuamu ki ora wong liya, ora anake wong liya, ya awak-awakmu kuwi. Makane sing tenanan, gen aku anake wong biasa, gen pake trimo tani, tapi aku sarjana. Ya ngono to. Ya, gen make trimo tandur ning sawah, trimo meting napa ki golek pasir, apa-apa wae gaweane apa ora masalah. Sing penting jenengan kudu iso ngangkat derajate wong tuwa. Yo lewat napa kan ora adigang, adigung, adiguna. Jenengan sak dhuwure wong tuwa. Babagan ilmu ya sak dhuwure. Babagan sugih ya sak dhuwure. Babagan status ya sak dhuwure. Bapakku wong biasa ora apa-apa. Ning masyarakat trimo anggota masyarakat, tapi aku kudu iso dadi pejabat. Itu baru ya, anak yang punya cita-cita yang luhur. Wong tuwa kuwi melarat ora apa-apa, sesuk aku sing sugih. Ya ngono. Wong tuwaku rakyat ora apa-apa, sesuk aku sing pejabat. Babarik lan mugi paring barokah tuwa. Babaring lan mugi paring barokah Tuhan ala sayyidina ing atase bendara kita Muhammadin ya Nabi Muhammad wa ala ali sayyidina lan ing atase keluargane bendara kita Muhammadin ya Nabi Muhammad kama barokah kaya oleh paring barokah Tuhan kama barokah kaya oleh paring barokah Tuhan ala ali Ibrahim ing atase keluargane Ibrahim. Wong jeneng keluargaku ya biasane nunut mukti nunut mulya kepala keluarga. Ya bojone jenengan nak wong tuwamu sugih. Bojone jenengan gitu nak sugih wong tuwa sugih anak melu menikmati. Wong tuwane ndek mobil ya anake melu numpak mobil. Wong tuwane ndek motor ya anake melu numpak motor. Tapi jenengan sing wong tuwane urung iso memfasilitasi gitu, urung iso memfasilitasi yo jenengan sing harus ojo ngleter wong tuwa. Kapan-kapan wong tuwa ki nek jenenge ana ora mungkin ora dianake. Nek ora ana ki arep didenke opone. Gitu ayo wis punya. Nek wong tuwa sugih yo bejomu, nikmatmu gitu. Fasilitas apapun jenengan bisa menikmati. Tapi nek wong tuwane jenengan sakmo, wong tuwa aja digawe susah to. Ya. Aja digawe pikiran, aja digawe susah. Wong tuwa ora ono ngedril njaluk iki, njaluk iki, njaluk iki, njaluk iki. Nah, terus piye? Umi itu loh sadar diri, Umi ini kuliah sak lulusnya sampai aku wisuda itu numpak bis damri. Ya, numpak bis damri. Motor ya motor BMW kok. BMW zaman dia bebek merah. Wong 75 yo jaman kuwi semriki sing duwe motor ya iso diitung. Nanti motor Mbah Aat wae disewa rono rene disileh wong rono mrene. Tapi kula ya sadar diri iso ngukur, ya aku kok nang njaluk motor sing dhewe tuku kuwi apa. Ya ora usah, mergo aku nak sampe ngucap berarti padha karo gawe beban pikirane wong tuwa. Wong tuwa harus kok sesuk tuku dhewe. Ya malah wis Pak Mat. Reson kok motor mboten napa-napa jenengan. Sing penting kula didonake gen iso tuku dhewe. Iso tuku dhewe napa mboten? Mboten tambah siji. Ya toh motor Umi pira ki. Awet sing kae musnah kae, jeneng kono ning kono. Ya toh. Ayo ora tak gagas yang tungane wong tuwa. Kula kelingan ya Allah iki mesti tungane wong tuwa. Teku batin gerbengi ya Allah, penake kaya apa? Kuliah iso numpak motor. Ya Allah, nanti sak luluse jelele alhamdulillah. Berarti aku menang donga. Timbangane ditukoke wong tuwa terus blas reso tuku, mending napa? Dungane wong tuwa tuku dhewe. Berarti duwe tuku dhewe. Ora ora apa-apa nek tuku dhewe. Ya kecuali sing nekoke wong tuwa beban pikiran. Ya ngoten, mobil iso tuku iso. Punjul saka siji ganti sak pirang-pirang. Ya mergo napa dongane wong tuwa. Nek jenengan luwe dan utawa umi, dan utawa abah. Ya. Jenengan kuwi timbang bondo kuwi luwung donga. Bondo
ilangi. Tapi nak dongane wong tua itu lestari sepanjang masa. Jadi nak donga kon milih bondo mek donga milih donga. Ya, rasa kuwatir jenengan iki yo padha. Panjenengan saiki cilik-cilik wis numpak motor. Ya nek umi numpak motor yo iso awake cilik. Tapi iso tuku motor niku ya tuku dhewe. Ya pun di abah motor pertama yang saya beli itu legenda. Jenengan sik menangi ora legenda ya. Dia ngomong inden istilahnya itu pesen ya Allah. Masya Allah, hatiku suwenenge ora gendah zaman kuwi. Terus iso tuku motor legenda. Ya Allah, ternyata membeli sesuatu yang sangat diimpikan, membeli dengan kekuatan sendiri, nganggo duwite dhewe niku ya Allah. Plong puase ora gendah. Rasa kuwatir kan ya. Rasa kuwatir wis umi iki lho sak luluse kuliah sak wisuda. Nanti umi Mas Barik lahir niku kurang duwe motor dhewe. Yen iso tuku motor niku tahun 2005 pun cilikane Mbak napa Mbak Konita. Mbak Konita 2002 saya beli motor pertama. Kalau mobil pertama itu Katana dulu 2005. Orang rusoi wong tua belas. Isone nyicil yo nyicil sing penting duwe. Saestu kula wek motor sak pirang-pirang ora ana sing ngrusoi wong tuwa. Zaman kuwi kula mesake abah pengen ngaji nang Pak motor nggih mesake nak bengi kangenan. 2005 delale niku legenda nyicil yo nang lunas kula dol kon abah didol gawe uang muka. Kula tumbaske Katana. Yo duwe Katana tapi motore ilang. Kula napa-napa bah mobil pun kebutuhane jenengan ngaji kula mrene nggawa motor ya dipaidu mubalek kiai kok numpake motor. Tapi mboten niku prinsipe umi. Prinsipnya kesehatan. Kita kesehatan kula tumbas Katana kok yo anyar yo ora. Wong latihan yo Katana bekas, mboten napa-napa, sing penting iso ditumpaki. Tapi nek barokah ya saya muda, saya muda. Berkatana iso tuku senia. Mungkin sing mriki ana sing nanti umi ngalah, ana santri pertama ku senia. Bocah santri numpaki mobil, kula numpaki motor kok. Vario hitam kok. Santri-santri sekelas Mbak Nila, Mbak Lilis iku yang pertama ya kayaknya ya. Naiknya niku nanti pulau priko sepiro. Oh, abang mbak umi niku numpake vario ning madrasah. Santri malah numpake mobil Xenia. Bagian kamot zaman semono sampai rotok niki Pak Xenia. Xenia berarti napa nggih? Xenia niku apa ya? Kula kok lali kali apa? Heeh, berkarya terus napa putih. Berputih terus terios, berterios terus Pajero. Ya wis Pajero ini jadi kendaraane abah. Tapi umi masih wis jadi dongane abah, jadi dongane umi. Abah tuh mau ya pun sakit, umi tumbas Pajero. Abah yo geng sini wis sakit, tapi yo geng sini cek dhuwur. Abah boten Pajero, napa begitu Pajero ini didol ngene Fortuner. Umi abah numbaske Fortuner. Kenapa yang ditembungi umi? Iya, karena wong lanang kuwi nak percaya karo wong wedok, kalau yang memanage harta, memanage bondone wong wedok itu malah tumonjo. Apa itu semua keuangan tuh yang ngatur umi. Pertama aku apa ora ngerti. Bayar listrik bayar piro ora ngerti. Kabeh yang memanage wong wedok. Nek jenengan ki sesuk wong lanang aja wiki nang karo wong wedok. Malah justru bondo kuwi kon ngelola wong wedok. Engko bakal tumonjo. Nah, itu masih jadi bayang-bayang umi. Umpama umi ora iso tuku ya muga-muga sesuk anak putuku sing iso tuku. Apa wis kasake Pajero, nek tugas Fortuna, bekas global meneng bae berarti ora urut. Alhamdulillah. Maka dadi donga. Nggih. Ya saestu lho. Umi dia pernah punya Panther. Nah, mobil yang bekas itu satu Katana dulu, baru
katana panter. Ibaratnya wong mlaku timik-timik, tapi bar kuwi kan montore tukune ora tau mampu bokonge wong, ya. Iya, ya mergo napa? Ya kuwi mergo dongane wong tuwa. Lan jenengan kuwi luwih apik didongake daripada diwehi bondo. Bismillahirrahmanirrahim. Niku selingan mawon panjenengan semangat. Ya, umi awake timik-timik nanti montor kuwi usaha dhewe. Gina? Fil alamina ing dalam alam kabeh. Fil alamina ing dalam kabeh innaka setuhune Tuhan iku hamidun dan kang dipuji. Majidun tur dan kang agung. Ada kholqika kelawan wilangane makhluk Tuhan. Iso jenengan ngitung makhluk Gusti Allah. Makhluk lho iki ora manungsa. Sensus manungsa ono, tapi sensus persemutan ora ono. Manungsa mungkin iso diitung, kuwi wae ya mesti ora kabeh. Itu ya namanya apa? Sensus penduduk. Penduduk iso diitung, penduduk Indonesia berapa juta. Penduduk Amerika berapa juta. Sehingga iso diitung kan makhluk manungsa. Kok ono sing iso kebu ya iso diitung. Jumlah kebu, sensus kerbau, sensus sapi, apa sensus semut, sensus perutu, apa sing dileni kuwi? Coro. Lah apa meneh kok sensus coro? Kaya ora. Ya ora ono. Sholawat kuwi napa? Barokahe sebanyak makhluk Gusti Allah. Wa ridho nafsika lan ridhone Tuhan. Wa ridho nafsika lan ridhone Tuhan. Wa zinata arsyika lan timbangane arsy Tuhan. Arsy kono kabangane langit kena paham arsy. Arep timbang ono pirang ton. Ora mungkin dengan iso nimbang. Wa midada kalimatika lan maksine kan kena ditulis kalimat Tuhan. Wa midada kalimatika lan maksine kan kena ditulis kalimat Tuhan. Wa adadama lan wilangane perkara. Maksine Gusti Allah mau ibarat apa tadi air lah. Ora mungkin jenengan iso ngitung. Kaya ngene ganjarane maca selawat kok isih aras. Ada dama lan wilangane perkara zakaro kang eling. Zakaro kang eling Tuhan. Zakaro kang eling Tuhan bihi kelawan sapa khalqu kang makhluk Tuhan. Ana jenengan arep ngitung wong sing seneng Gusti Allah lewat salat, lewat napa? Poso ora mungkin iso. Fima ing dalam perkara mandokan lewat apa man. Mandokan lewat apa man. Wa adadana lan wilangane perkara hum kang utawi khalqika. Hum kang utawi khalquka atau khalqika iku zakiruna padha eling sapa khalquka ka ing Tuhan. Ngitung wong sing ibadah saiki ana pira ora iso. Bihi kelawan ma fima ing dalam perkara bagi akan tetep apa man fikul lisanaten ing dalam saben-saben setahun ora iso dengan hitung sholawat itu sepanjang tahun wa syahrin lan bulan wa jum'atin lan Jumat iki sing disebut Jumat ya mergo Abdul Laili Lailatul Jumat. Nggih, tapi nek kamu wong kerja ya Abdul Laili Lailatul Sabtu wayahe bayar. Karena kamu santri ya Abdul Laili Lailatul Jumat. Ora malam Jumat sholawatan. Mbok dibahas, mbok nasab, mbok dan wa yaumin lan dina. Dina iki wa lailatin lan wengi, wa sa'atin lan mangsa utawa jam. Sepanjang masa niku gitu, sepanjang tahun, bulan, hari, jam, minasa mati, sanging biro-biro mongso, wasyamin lan pengambu, ambon itu lah, wasyamin lan pengambu, ngambu wanafsin lan wanafasin lan ambekan. Nah niku setiap kita mengambil nafas atau tarikan nafas kita itu ora lali yo isine sholawat. Pokoknya berarti ini apa? Salawat sepanjang masa. Wator fatin langsak ke DP meripat.
Sakedhepe mripatmu anggere mripate ijek kedhep ya ijek maca sholawat. Walam hatin lan penglirik. Lirikanmu iki lho, ora lirikan maut tapi lirikan sholawat. Ora tuing-tuing ngono kuwi ndak, tapi lirikan sholawat. Minal abadi saking mangsa suwiji. Minal abadi saking mangsa suwiji ilal abadi tumeka mangsa kang weneh. Tumeka mangsa kang weneh wa abadi dunya lan pira-pira mangsane donya wa abadil akhirati lan pira-pira mangsane akhirat. Tunggu tanggalnya. Saiki sik ning donya. Oh mesti ana wayahe ning akhirat. Wa aksara lan luwih akeh mindalikas tinimbang mengkono-mengkono al-madhkur kaya men ada kholika warido nafsika layang kotiku kang ora pedhot layang kotiku kang ora pedhot apa awaluhu kawitane dalik apa awaluhu kawitane dalik walayang kadulan ora entek ora bakal entek apa akhiruhu akhire dalik. Intinya setiap detik setiap menit itu mesti ana wong maca sholawat. Allahumma ya Allah sholli mugi paring tambah rahmat Tuhan ala sayyidina ing atase bendoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad ala qadri hubbika ing atase kira-kirane seneng Tuhan ala qadri hubbika ing atase kira-kirane seneng Tuhan fihi ing dalem Kanjeng Nabi. Allahumma ya Allah sholli mugi paring rahmat Tuhan ala sayyidina ing atase bendoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad ala qadri inayatika ing atase kira-kirane olehe nulungi Tuhan ala qadri inayatika ing atase kira-kirane oleh nulungi Tuhan pilih kelawan Nabi. Allahumma ya Allah sholli mugi paring rahmat Tuhan ala sayyidina ing atase bendoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad hakka qadrihi kelawan sak nyatane derajate Nabi hakka qadrihi kelawan sak nyatane derajate Nabi wa miqdarihi lan ukurane Nabi wa miqdarihi lan ukurane Nabi. Dibuka riyen halaman dari kersane nang sandi kemudian terakhir halaman kita yang diwaca halaman pirokina 101 kita kesumpah ya dulu ya. Satu dibuka satu. Coba sarang-sarang awet 100 ngisor dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatik wa adada ma dzakara bihi khalquka fima madha wa adada ma dzakiruna bihi fima baqiya fi kulli sana wa syahrin wa jum'atin wa yawmin wa laylatin wa sa'atin minas sa'a wa syahmin wa nafasin wa tarfatin wa lamhatin minal abadi ilal abadi wa abadi dunya wa abadil akhirah wa aksar min dhalika yang qati'u awwaluh
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha ila a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan ridha wa an ashabihi ridha ar-ridha. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad as-sabiqil khalqi nuruhu wa rahmatun lil alamin duhuru adada man min khalqina wa man baqiya wa man sa'ida minhum wa man sya'iya sholatan tastaghriqul adda wa tuhitu bil haddi sholatan la ghayata laha wa la muntaha wa la qira'a sholatan da'imatan bi dawamika wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima misla dzalik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alladzi mala'ta qalbahu min jalalika wa ainahu min jamalika fa asbaha farihan mu'ayyadan mansuran wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima walhamdulillahi ala dzalik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad adada awraqiz zaituni wa jami'is simat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad adada ma kana wa ma yakunu wa adada ma adlama alaihi al-lailu wa adala alaihi an-nahar. Bapak Yona ya pakai hampir sepeda kami. Gus Alam bin Yati, itu Bahdin itu termasuk gurunya Abah atau Abah yang pendidikan umum. Ya, terus yang kedua anak gurunya Abah berarti putrane ini termasuk niku gurunya Abah. Kita contoh betul tahu nyantri, tapi ini anak ibu gurunya. Kita kalau ini jalan dunia karena kecelakaan pada tanggal 2 Mei habis dari kata DPR banyak pekerjaannya kecelakaan di ICU di tol Pemalang kemarin. Yang kedua tadi malam banyak Hajah Jamilah Abdul Hamid Baidowi, Mbah Hamid Baidowi garwane Mbah Hamid Baidowi Lasem. Kalau ibu jangan yang viral sekarang ya ibu ini Jazila gitu lah dunia punyai yang sampai nak saya itu pakai para kiai orang yang sampai itu barokah mil Bismillahirrahmanirrahim terus alhamdulillah Jamilah Hamid Baidowi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma baina